Jaya Agung Kadang Pandhawa prasasat Panji peteng sumunaring obor cahyane sami sumring lah Sina Prabu Kuntadewa Harya Werkudara Lakuna Sadewa sedaya sami padang sumringah cahyanira awit Rejuna sampun kondur saking kayangan Suralaya beta curiga nyebeta sanjata kadewan ingkang minangka dados kangge mutus tali pusering ponang jabang bayi wis bali kiramu dedikne kaya mun jajal wene ana kananen sanjata inggih kakang kasinggihan Koko Prabu nderek ngambil sanjata kadewan ananging mriki wonten sumuring banyu wonten satriya kang memba warna kawujudan kados Kang Rai nylamur laku nyuwun sanjata kadewan kala wau bareng ngono dipun paringaken klamyang tunggul tepada pawenang lajeng kula bujung repatan kelawan kula sanjata kawontenaning Kuntawijaya Danu kala wau busanane Kang Rai ana angsal rangga niki mawon curiga dipun bujung dipun asta kelawan satriya kala ingkang membawana dados Kang Rai busanane sapa jane inggih Kakang Merwati Basukarno.
Adik KIP wis kinodrat ya, iki lakon iki wis kinodrat. Mula besok ana tetembungan tatine Pananjaban Bayi sing bakal kok ketok tali pusir iki ana tetembungan yaiku ana curiga manjing rangka lho iku lho kinodrat kaya ngono. Jajal rangka gawe pedhot tali pusir iki mangetaken dawuh Koko Prabu. Yo Rejuna ingkang sampun ngasta anamung rangkane kemawon. Manjing dhateng Pajiman. Konang Pejabat Bayi ingkang tali pusir taksih tumemplek wonten Guwa Gargara garwane Nyi Dewi Rimbi. Tali pusir diudel dan ketok kelawan rangka saking Sanjata Kadewan. Buat tinggingan kerja yang pantuh tali pusat diudel menika putus. Sakit putus sakit tetep ananging buat tinggingan kerja yang pantuh rangka manjing tali pusat manjing buat udele konang Jabang Bayi kaget Arya Janaka. Kudu seneng kudu gembira pada kekolatan tali pusir kena bedot lantaran namun kanane ngrangka bloko lak manusia tapi rangka-rangka sanjatane Dewa Suralaya bisa kena gawe medhot tali pusir najan mung rangka inggih kadang nanging wonten dawuh ing lampah maksude rangka ingkang kula damel medhot tali pusir nggih medhot udeling Ponang Jabang Bayi menika sirna margalayu ical saking Pandulu manjing wonten udeling Ponang Jabang Bayi. Ya boten garane anakku gak mati lega adikena dewa sing duweni rencana sikare Dewa Suralaya ingkang mandhap dhateng Ngamarta kawonten Sanggang Bathara Narada. Semanten kula ngaturaken bekti. Inggih kula semanten ngaturaken bekti kula. Ditalu nyugane kita Pandhawa 5 kabeh kelan Krisna.
Kelakon sing wiginare sing kaya ngono aja dadi kageting. Andimu ditawuh nyogani kita. Mula bukane wis kelakon kono jabang bayi pedhot kok tali pusar. Mula bukane kono jabang bayi bakal tak angsana menyang kayangan Suralaya. Krana ana kayangan Suralaya ana pengamuk ing Sang Prabu Kala Perjuna saka Simbar Manyura. Pak Bedhek, Dewa Bedhek gak mati ta anakku. Mangsa Buddha dewane. Iki mrene sumangga pukul. Nek kene Juna kene bayine tak gawa menyang kayangan Suralaya iki sumangga nek ngaten pukul.
Buat ngangge gadingan wong budak, kate gadingan kesuwen. Bayu siramu, penyarian duweni gaya napa? Inggih, menawi ngaten. Garesipun ponan Jabang Bayi kula ganti kejen. Gares kok ganti kejen. Sing mburi dewa duweni yaiku kekuatan apa kanggo lungiting para Jabang Bayi. Kasihan wong bokongipun kula ganti kanane bokong dandang sablukan. Bokongé dandang sablukan. Kemburu. Ora apa kula kados pundi. Kiramu duweni kelungitan apa kare para Jawa Bayi? Niku napa? Pelanangane pukulun. Pelanangane kok apa? Niku seline. Pelanangane usuline kula ganti tugelane linggis. Mbapro. Lah nek pelanangan itu kok ganti tugelane linggis apa kena ditekuk? Terus. Bocah nek kuat, pun monggo dicodaya. Ayo ditamakno lan para Jawa Bayi. Ayo. Ingkang sampun kumetap Ponang Jawa Bayi. Otot diganti otot kawat, balung diganti balungan besi, kawat naning gares diganti gares kejen, bokong diganti bokong dandang sablukan. Jadi kawat naning keburu ganti panangane dan ganti tegelane nglingkis. Lilo dadosaken kaul gagah prakoso kagodo kawah condro dimuka betal pakai tandane Ponang Jawa Bayi. Ladialah kula menika sinten pukulun Lawadura pukulun Dewa Suralaya. Titalun nggane kita Ulun Dewa Suralaya yang Bathara Narada, Bathara Sukra, Bathara Penyarian, Bathara Kemburu sing godhog sing dadar titalun nggane kita. Mula kula titalun nggane kita Ponang Jabang Bayi saiki wis gedhe pekik tandrane. Kula pitalun tak wani tenger Jabang Tetuka Yogata Kaca. Iya. Dipun paringi nami sinten Jabang Tetuka Yogata Kaca. Dadi tandane Gata Kaca iku kaya dene jeneng asma-asmane kahanane ya iku jatuh kabeh candane kula besok ing tembe titah ora iso ngarani Gata Kaca dadi Gatut Kaca. Mangeta kedewa Dewane datari taulun didepara Sang Prabu Kala Perjina Patenana on akanane tepat kepanasan kayangan sur kantun pinarak ning ngaten ingkang abdi
bisa mati kula gunting penitis driji kula manis kula iku senjata peparingi ratuning dewa ratuning raja sekalir sing manjing ana gunting penitis drijimu mau lah senjata ku gawe napa kuwulun ototmu kawat balung wesi mangkok gawe bulat-bulat ya kenek inggih boten namung kula gunting penitis perugul jangkai krana siramu wis padha ngamanna kayangan Suralaya Gatotkaca patine Sang Prabu Kala Prajana ayo munggah nang Suralaya kadhep lan ratuning raja sekalir nampa geganjaran kagedhe siramu lan Sang Hyang Prawadiku asih kang malih saged dawuh Kadang nerada lajeng kados pundi Kang Yayi Guru menika Gatotkaca nggih Gatotkaca nggih jabang tetuka ingkang sampun merjaya karaning Sang Prabu Kala Prajana saking Simbar Manyura kagunting penitis paringi Yayi Guru kala wau kawonten kayangan Suralaya sampun aman saking rusuh mula kandhaning Gatotkaca bakal kula paringi ganjaran nggih menika sepindah bumi kekis Tunggorono tangga kalih bakal tak paringi ganjaran Panca Busana caping Basunanda Rompi Antakesuma sabuk pimang krinjing sidalah trumpah Maduka Cerna mila kandhane menika kedah kaparingaken kelawan Gatotkaca ingkang sampun labet ngamanaken kayangan Suralaya trima nak Gatotkaca kasinggan ulun nengaten ulun
Wigoto anggelane kita acara sedalem atas kanthi mundhut laman langring Gatotkaca iya kanthi laman nika ngaturaken jumpanuwun rawuh para sutresna budaya wayang kula sedaya kula aturi bangsul dhateng papan Dunungira piyambak sing wetan kidul kulon lor bangsul dhateng papan kira piyambak mila monggo sami-sami sesati jaya Wijayanti kalih ing Sambikala rahayu kang pinanggih.